Sugeng pepanggihan malih wonten ing podcast Pak Jaka, Pacelaton Kawruh Jawa lan Kabudayan. Wonten ing episode kalih, kita sedaya sampun nyinoni babagan basa Jawa ngoko lugu. Nah, wonten ing episode menika badhe dipun lajengaken pasinaon bab unggah-ungguh basa Jawa, utaminipun basa Jawa ngoko alus. Sugeng midhangetaken. Ing bagian iki awake dhewe bakal sinau basa Jawa ngoko alus ana ing Pacelaton. Sepisanan sing kudu dingerteni basa Jawa ngoko alus iku unggah-ungguh kang nggunakake tembung ngoko, nanging kacampuran karo tembung krama inggil. Tembung krama inggil mau digunakake kanggo nggenteni tembung sesulih, tembung kriya utawa tembung aran. Tembung iku dienggo kanggo ngurmati wong liya. Unggah-ungguh ngoko alus isih nggunakake ater-ater lan panambang ngoko. Kejaba ater-ater kok lan panambang mu bisa digenti tembung panjenengan kanggo ngurmati wong liya utawa wong kang diajak guneman. Basa ngoko alus dienggo nalikane awake dhewe guneman karo wong kang wis akrab ananging isih nduweni rasa kurmat, tuladhane kanca kerja, kanca dolan kang luwih tuwa lan liya-liyane. Basa iki uga digunakake nalikane awake dhewe guneman karo kanca ananging ngrembug wong liya kang luwih tuwa utawa dihormati. Tuladhane nalika ngrembug bapak utawa ibu, ngrembug bapak ibu guru lan liya-liyane. Supaya luwih cetha, iki ana tuladha pacelaton nganggo basa ngoko alus. Ayo disemak bareng-bareng. Gus, mengko awan tak jak dolan gelem apa ora? Dolan ning ndi? Alah ning sawah kono karo mancing iwak. Lho kok adohe dolan tekan sawah? Ora apa-apa to. Mumpung awake dhewe bali gasik saka sekolah. Piye yo, Ri? Aku wegah dolan ado-ado. Mengko ditukani bapak. Tur meneh, mengko awan aku arep nggarap tugas basa Jawa. Loh, apa ana tugas basa Jawa to, Gus? Aku kok lali. Lah piye to iki? Minggu wingi kan awake dhewe diparingi tugas geguritan karo Bu Laksmi. Tugas iku dikumpulke sesuk. Mesti kowe gorong garap to? Iya to? Waduh, iya lali aku. Yen ngono aku melu nggarap tugas wae, Gus. Entuk to? Ya entuk to. Tanteni ning omahku ya. Iya, Gus. Saka pacelaton antarane Ari lan Bagus mau bisa dikatekake yen bocah loro kuwi nganggo basa ngoko lugu nalikane guneman. Ananging nalikane ngrembug bapak uga tugas saka ibu gurune, basane malih dadi ngoko alus. Ing pacelaton kasebut bisa dikatekake ana tembung kang diganti saka ngoko dadi krama inggil. Coba jajal disemak ana ing ukara kang diucapake karo Bagus. Bagus slatu, aku wegah dolan ado-ado, mengko ditukani bapak. Tembung ditukani iku saka tembung krama inggil. Tuladha liyane ana ing bagean nalikane Bagus slatu yen minggu wingi diparingi tugas geguritan karo Bu Laksmi. Ana ing ukara kasebut, tembung kriyane diganti krama inggil amarga kanggo ngurmati ibu guru. Tembung diparingi iku kalebu krama inggil saka tembung lingga paring lan tembung ngokone diwenehi. Nah, tembung kang diganti krama inggil mau digunakake kanggo ngurmati bapake Bagus lan ibu gurune. Cekap semanten pasinaon ngoko alus wonten ing episode menika. Dipun lajengaken pasinaon krama lugu wonten episode sekawan nggih.